Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Hah? Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo ngawon ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Ndoro Wadya Baladewa. Lah nek tegese dewane do ora ngopo-ngopo to. Upama sumuk rak mung ngucul klambi to. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pinter ya Semari Asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong wiwaton ngawur. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya diantran. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho, kok yaene lagi menyang. Murid le ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Terus. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om pilahing. Lho malah janturan. Awikna mastu namat sidam. Bagong. Halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar wae. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ngene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibot telu ya ora masalah.
Pak, kowe wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya. Iya. Slamet tekamu. Basa Mil. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adiku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa, tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe raku grup kita. Ya. Sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong, Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun praptana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau boten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan, Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk mila sakmangke wangsul wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi kok ngapusi piye? Aku wingi ngedoni uwuh ora kobong. Aten enek itu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayiwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali martiyu kundha nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu. Boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalepatanipun Bagong.
Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martyu kundha manik Kakang Semar Gagatri sang kapirangu pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah aja ya guru ene ana pangapura ngapa to Pak aku arep dijak nang ndi ya Pak kowe arep digawa ning kayangan alhamdulillah cah kae radong kok ya kowe kok malah alhamdulillah ki ngapa weh lah arang-arang wong sing ngerti kayangan ki pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan kok tapuk sandal cangkemmu ngapa ya Pak ngopo Pak kok ngopo Pak terucat ngopo ya Pak kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun aku ra elek-elek karo kowe to lho edan sumpahku tekan kayangan Pak nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe ucapmu iki padha karo ucape Semar mula nek ngucap ngati-ati kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka asik aku ora ngados dasare Pak wah jan bocah iki Candra Dimuka ki apa le Candra Dimuka ya apa Candra Dimuka ki neraka waduh ngapa salahku kowe sumpah kuwi mau ame sumpah kok mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan Bagong pripun mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe weh lah ya moh yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ing bakal ruda peksa kelawan kowe Bagong mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya Kosek. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso kecekel tukang mancing dinggo umpan ora tekan gone kanggo ngawat ngomong wae cacing kepidak menungso ki ngolet buta mbales Pak aku ki menungso kedunungan perasaan aku ra ndek niat gawe geger kayangan niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to.
Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Betara guru ulun bayang neng kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijik urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara, kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki, kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku sesuk mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa njangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun Kura Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak,
Dados napa kula? Matur nuwun nggih Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki ngono Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Lho apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ha ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gaku mer. Eno. Lara dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngono. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh, Pak Cari. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint. Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora Truk ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep rung ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Iki ana ora sangu catut. Nah. Hartaku kok anu nyatut untune Yama Dipati. Deke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe.
Kuwi senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nala garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula ya garing tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yamadipati bekti kula ya Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wajabun ya wajabut untukmu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk dawuhing Wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candadimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pukulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa nala garing. Setyaki tinunun waduh. Gadanira wirang tumandang. Ben Truk ya. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok ngleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Ha iki ngopo iki ora. Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus reng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ada sengit karo Semar iki jane masalah apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat suaraku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae lah. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu, mang maju. Kula ladeni Bathara Penyarian.
Madun. Oh iya Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Pilih awakku. Jabut nyawamu jabutan lawan wedan Kang ngapa ya muda bingung aku Tra mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon wuda. Kudu njoke sik, kudu njoke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya Dik. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane iki ku. Tra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat lho. Weh, ladara. Kowe njabut aku ora mati, tak jabut kedadung. Ayo. Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu.
mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman ibaleke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, ana sing rumen delepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ana ora ngono ndak dewane aja ora usah kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Wih, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus, ayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu naik kene. Ya. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar piye dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikipun Kakang Ismaya nek Bagong anakku iki diwakili aku kowe seneng ora panjenengan menika guyon aja ngapusi karo atimu nek diwakili Semar kowe gelem ora menawi Kakang Semar ikhlas kula purun mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta niate ya kuwi sing tok jangka ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, kan nanti Pak sing nukokke semen sapa Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora.
Aja nala garing aja Petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae Bapak lenggane omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging lebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ngelas wis mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ide ngono lho. Nek kowe arep ning Kayangan iki dhewe wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun. Nah ngaten kula aturi bidal sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo pati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning Kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegel aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjing setan tanah ya truk mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa aku tak ngrukti bapak kle. Wis mamring sepi iki monggo mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng yo melu Petruk ya melu terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis. Kene aku ra budidaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki. Monggo Semar ki. Woi, ya Deng. Kelingan aku. Semar iki duwe kakang. Ya kuwi Kakang Tomblok. Togok.
Wah, Siwataka arep tak jaluki donatur. Kanggere ora ngekai tonyo Siwataka. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwataka Siwambira tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun bambantune Siwataka. Ki bapak nek ora tak slametke, Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Tegak. Aku rawa wae. Aja kaget penggalemu ya wae, siap-siapke kabeh bondo didelekke. Kendak tak colong wae aku teka tenan wae bektiku katur ya wae. Mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Wo. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Oh, terus kae bilung kae. Anak tikus. Kudu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilarani lek seneng main ngono ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku ro bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi merga nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya iki. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOG-OG. TOG-OG Togok. Aku pasrah karo Siwa TOG-OG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuking gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata? Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Balapata? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan di bajul wong wedok, aku arep mampir sik lho. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa?
Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki lek dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Iki kudu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa? Ha. Ora omong. Ngampet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewis. Ya wis, toto. Gewis tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi. Sumimpen lenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandiri Dewa Ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Kelurah Catugara, ilang wujuding Kelurah Bagong nenggih panenging Pandhawa Satra ing Madukara Raden Janaka. Jian arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa ya, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ra gaya. Kanggre Kurat Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tegak. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Tegak. Padha-padha. Aku tuturna dalan sing anjuk marang kayangan Tegak.
malah njijiki. Gus ben nengke wae ora. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinandra kaya Sekar Puspawarna. Rasa gendeng. Ana ora. Wong nganggo gendeng Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng kayangan Suralaya mawi gending lewung. Wes jan malah ora karu-karuan dadi lewung atiku. Gong Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Teguh. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyangkok malah kowe ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya mangkat. Ana togang. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo Togok budal dina iki Togok. Oh. Kakang Ismaya. Sakmenika monggo kula aturi amriksani. Rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka. Estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe kendhak sikara kelawan Kakang Ismaya. Malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martiu Kundha Manik Kakang. Lah kok dadi kaya ngene kahanane. Nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru. Dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Ndak kira nek pancen kowe iki wis duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar. Menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan. Jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak. Panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rina. Mboten wonten jamak limrahipun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya Kakang. Nala Gareng, dalem Pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugata sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya Bali Martiu Kundha. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angrak anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya reng. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Diantenan kok ambune wangine kaya ngene, garu rasa mala. Lho, iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Iya. Mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak, kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Bilur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Narada. Kelawan dawuh Kakang. Lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti kula katur kula Narada. Iya Nala Gareng.
Bekti kula katur kula nurata. Ayo Petruk tak tampa. Pangestune tampanana ya. Kula pun dinggo jimat. Nggih, kula pun dinggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ingkang aturaken menika tumus dumugining batos. Mila wiwit dinten sak mangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya, Kakang Semar. Ya. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyokra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya nuninggih mboten dados menapa Kakang Semar malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata inggih menika pun jambu dipunirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Waduh, Truk. Arep disuguh jambu metemu. Jambu apa ya? Jambu dipunirmala, jambu mete. Jambu dipunirmala ki apa, Truk? Kuwi daraning para dewa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelem pertangga jiwa. Pelem pertangga jiwa. Wah, rasane kaya ngapa ya, Truk? Ya kurang ngerti. Iki kanugrahan tumraping awake dhewe lho. Ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa kejaba awake dhewe. Berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki wah bejane ora kurang-kurang ya, Truk. Heeh. Menapa kula inggih dipun paringaken ngicipi jambu dipunirmala apa ulun? Nula garing ulun keparengake. Pelem pertangga jiwa ulun keparengake. Wah, tekan ngomah Bagong arep tak abapi. Terus Bagong takon, "Mambu apa, Reng?" "Iki abab jambu dipunirmala, pelem pertangga jiwa." Heeh. Durung tau Bagong nek mangan ming pelem pentil wis dilatih sak tlutuhe. Ha iya, ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye, Guru? Menapa ing kula aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ora njaluk lho, mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning ewadene aku mbok paringi, lha piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ing Indra wonten timbalan cawisna dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa dimen didhahar dening Kakang Ismaya lan nala garing apa dene Petruk niki ngestaken dawuh pukulun enggal budhal Bathara Indra. Marekaten prayatna semuriris marekaten prayitna semulire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken ya matur nuwun kalian menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat
ngrasake kaya ngapa ta Tirta Amerta. Tirta Kamandanu omben-omben ning para dewa. Waduh. Jambune gedhe-gedhe ya, Tru. Heeh. Kuwi tela apa pelem, Tru? Lonjong kaya ngono. Ha pelem Mertangga Jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa ya, Tru. Ah iya. Menawi tetara mekaten, Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing den rahapi dening Ki Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten datan prayitna Ki Lurah Ismaya. Nalika semanten pelem Mertangga Jiwa Jambu dipunirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Satemah Ki Lurah Semar andhahar daraning para Jawata plak kapidara datan enget. Semanten ugi Ki Lurah Nalagaring Tuwin Ki Lurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagiat pikulun Bathara Narada wau. Ayo Tru ndak slantek. Oh, Bapak dokoh banget ya. Nadyan limpat dikaya ngapa Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasina. Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papano ana ing pinggiring candra dimuka wahyaning mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang rata iki Bathara Indra. Nuwun sewu lho, Di. Mboten areges kula menika badhe wantun dhateng panguwas Padukadi Pramsi Bathara Guru menika mboten. Namung lah kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandu wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Monggo menika papan suci. Menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan. Lah kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Kula menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Padukadi Pramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Nah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding pelem Mertangga Jiwa Jambu dipunirmala. Sareng dipun dhahar dening Panakawan ketiga tumuli kantaka mboten lemut Purwadasina. Dalan nyuwun mampun menika lampahan menapa? Menika lakon menapa cobi kula badhe nyuwun mriksa. Lah kok panjenengan Adi Pramsi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Narada sampun to. Mbah inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jer menika ingkang kula jangka slaminipun gesang. Kakang Narada kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu nggarap. Ala becik nglampah menika badhe kula sandhang piyambak. Lah kula menika namung ngemutaken. Sampun Kakang. Kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal. Menika wonten astanipun pun Jatimurti. Monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho, Di. Arjuna dalem bulun. Apa wigatine kita sowan sepisan tuwi dhateng mantan-mantan kula wonten ing Kayiwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi.
Saiki kok kaya ora awat ya nduga ngono ta. Dene ingkang saat banjure Pukulun. Iya Janaka, iya Pukulun. Apa wigati kita? Sowan kula mireng kabar. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul badhe dipundhul. Sambiwara pawarta binandunging Karna Mili. Iki Janaka kan jijiki ta iki. Bilih Punakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang. Nala Garing menapa dene Bagong katim anu sinten niku Petruk Nding. Petruk nggih Pukulun menika katimbalan wonten ing Kahyangan Surabaya. Suralaya menapa pasanggiri yugya mekaten Pukulun saestu kaleresan menapa ing dados aturipun ingkang abdipun Janaka Jumbuk. Kaen menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka Pukulun kepareng amedharaken ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi Pukulun ingkang semanten andadosaken guru-guruning Kahyangan Suralaya ngandadosaken sakmangke kepareng paduka Pukulun anyawiji dhateng menapa ing sampun kang ngendikaken dening para sepuh ing sami nyebataken nyimpen guru kencing berdiri. Kita kuwi takon perkara apa, Pukulun? Kula nyuwun priksa. Kakang Semar menapa dipun beta Pukulun kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya? Pukulun menapa leres? Yo, pancen bener. Semar Ulun Boyong ana ing Kahyangan bareng lawan Garing lan Petruk. Kok saiki jane sapa ta iki kok? Ah, jan ora. Janaka kok dadi meriahe kaya ngono. Lajeng kula badhe nyuwun priksa Pukulun. Iya, Janaka. Sakmenika Kakang Semar lan Nala Garing menapa dene Bagong anu napa niku Petruk menika wonten pundi dadi wuruhananira Nun dadi wuruhananira Nun wuruhananira menika menapa Pukulun dadi pangerten kita inggih Kakang Semar wis ora eling lho Kakang Semar edan tegese ora eling Kakang Semar kuwi Kantaka menapa sababipun Kakang Semar Cantaka amarga Kantaka beda karo Cantaka Kantaka kuwi ora eling Cantaka kuwi kodhok kula remen Pukulun Janaka lho wonten dawuh merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar Nala Garing apa dene Bagong Arjuna wah mesti nesu Janaka Wong Semar karo Garing karo Petruk kuwi abdine kok malah diblakani iki piye? Anci kula jarak Kakang. Lho, kok dijarak? Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Walah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampik pitutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh Pukulun. Kenapa kita malang kerik ana ing ngarsa ulun?
Nyuwun pangapunten Pukulun kula supe. Bilih kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi andadosna ing kawuningan Pukulun. Kakang Semar menika abdi kula. Nala Gareng menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi Pukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima, ning nek Gareng kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Gareng kalih Petruk mbok keparangake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Gareng mergi menika namung beborosi Pukulun. Pukulun iya Janaka piye? Kula mboten saged kantun. Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada kula ugi gesang. Nala Gareng kaliyan Petruk gesang wonten ing Madyapada kula iki ndelik gesang. Mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Iwang Adi Pukulun. Pukulun kula mboten narimakaken kula ugi nderek pejah. Kita ikhlas karo nyawa kita, mboten ikhlas sebab menapa Pukulun. Ulun tamani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang. Nun dadi sewalang-walang. Nek kathah mbok digoreng Pukulun. Dadi sewalang-walang ki ajur tegese Janaka. Umekaten Pukulun Narada. Kita tampani guntur geni guntur angin. Monggo Pukulun kula aturi mejahi dhateng jasad kula Pukulun. Kakang Narada mboten nginten babar pisan bilih Janaka kuwawa nadhahi guntur geni guntur angin. Janaka digdaya mboten kados dalu menika. Mboten perkara digdaya ning guntur geni guntur angin niku ya ngerti. Nek wong sing ora luput, wong sing ora kleru niku ora bakal iso temama. Nadyan mawi aji kegiatanipun kados menapa kemawon. Janaka mboten klentu, Janaka ora luput. Panjenengan menika sing ngusuk sak penake dhewe sapa-sapa dipanteni, sapa-sapa dipanteni. Janaka kula wonten dawuh Pukulun. Kita ora temama ulun tampani guntur geni guntur angin. Kita nganggo tameng apa? Kula mboten tameng menapa-menapa Pukulun. Sejatosipun namung kula pasrahaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika persasat dagang tuna andum bathi. Nek bathi-bathine ayo padha didum bareng-bareng. Nek tuna ayo padha mbudidaya supaya entuk bathi. Bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun boya bisa mateni kelawan jeneng kita Pukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Panakawan kalih menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula Pukulun. Lagi iki lho Janaka Armanah kok kuwalik. Aduh. Wis mlayu wonge kok aduh-aduh ora. Sing ana wulune iki ra ya mburi. Aku sing ana wulune kek ngarep. Atene nek kena meng geli. Kesusu Pukulun. Kok sik deleke panahe deleke. Inggih Pukulun. Lungguh kisar. Inggih Pukulun. Janaka, kula wonten dawuh Pukulun. Ya tak takoni, ulun ki sapa? Bathara Narada. Jenenge liyane Bathara Narada.
Ponijo. Ponijo dengkul kita kuwi. Sinten Bu Kulun? Kaneka Putra. Nah, Kaneka Putra Bu Kulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Resi. Sik, tak takoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM. Ngawur. Bathara Baruna. Lupa Bu Kulun. Lupa dengkulmu ora. Dewaning geni. Ayo, saya takon, dewaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aidian ora. Kok sik kuwi jane sapa to? Kowe iki sapa? Bu Kulun, kula pun Arjuna. Arjuna apa Hartana? Hartana Bu Kulun. Saya suarane kaya ora pangling aku. Wonge glegrak-glegrik. Kowe sapa kowe? Bu Kulun, kula Janaka. Ayo ora. Kudu Janaka kowe. Ayo nyedak rene. Nggih Bu Kulun. Ayo mangap. Janaka kok untune doting pentali terang karo-karuan. Ana sing wis dijabut barang. Untu nek Janaka. Bu Kulun, kekilapan menapa paduka Bu Kulun? Menangka dados kami tuwaning Jawa Tepu Kulun tentu kemawon paduka Bu Kulun saged maos dhateng batas kula Bu Kulun. Setan iki Bagong ta iki? Trondol ora. Bu Kulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok teko kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe, trembelane ora. Wah, lah kowe iki entuk sandangan endi? Bu Kulun, kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Ora ngawur. Kula dipun bantu dening inggih menika dewa ingkang sakmenika ugi dados Tita. Tita sapa? Titanium. Sama? Siwa sapa? Siwa Togog. Wah, Kakang Catugara. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan brana. Inggih Bu Kulun. Terus kandhane Kakang Catugara piye? Kula kinen minggah wonten ing kayangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkulmu maca ora? Sapa? Semar. Oh iya ngerti nek aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng ajak bali. Ora dinehke aku gasro nang kayangan. Ngamuk kok gasro ora. Ngamuk. Kono nek arep ngamuk. Bathara Guru ke doyak. Nali ora kecekel. Ngoyak Bathara Guru kok nganggo ketawang. Nganggo sampat doyak. Bu Kulun, kula nyuwun semetu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem Bu Kulun. Ora ana kok Janaka kok njaluk sepatu. Arep ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan Bu Kulun. Dinggo tambah-tambah tumbas semen Bu Kulun. Dengkulmu ana dhewe yang ana. Pukulan Bathara Guru panjenengan kirang tanggung jawab. Padahal kula sampun positif mengandung. Pukulan Bathara Guru teng pundi Semar, teng pundi Ponokawan Petra karo Bagong. Sampeyan ora menehake Gareng. Sampeyan ora menehake Gareng Petra Semar aja klakon dosa ana dewa tak. Aduh lali.
Ono dewa tak ingel legane atiku. Janaka aja kaya bocah cilik. Aku pancen udu bocah cilik. Iki wis tuwa, iki wis gedhe. Nek sampean ra kena dikandani aja takon lakon kene margane pati mopo kula. Aduh mati aku. Wes diwaneni wae nek ora diwaneni ra kapok-kapok. Kula rada piye? Kula menawi ngoyak Bathara Guru tartemtu mboten kecepeng. Lho, kita kuwi duwe aji sepi angin. Samenika sampun kantun sepi banget kadang. Anginipun mboten wonten. Terus piye? Terus piye? Janaka kula nyuwun mriksa Kakang Semar kali Nala Gareng kali Petruk punpun diangenipun ndokok. Ndokok kaya apa wae. Neng pinggiring Kawah Candra dimuka. Aduh, Kakang Semar, Kakang Semar. Suram Dewangkara kengken Liam netra pracenang le nanging sukma moksang triya betapa malang nasibku semenjadi tinggal Semar, aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenani wong ra ya nek wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek do nonton miso-miso kabeh. Aduh, Kakang Semar. Nala Gareng Petruk Bagong. Nala Gareng karo Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibani Tirta Kamandanu. Mesti kowe padha eling Purwadaksina. Yakin aku ora bakal. Setan ora. Wedhus kuwi. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih, Ndara. Nala Gareng. Iya. Ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi. Ora dadi ngopo. Bekti kula kunjuk Ndara. Iya, Peter. Ora dadi ngopo. Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abad.
Degan Abang. Iya. Lah iki wau banyu Degan Abang. kok mbegagah Tak gimbul. nggih matur suwun ha sembah nuwun Ndara kula wis slamet Kakang Semar kula suarane Ndaramu kok dadi kaya ngene suarane Ndara kok dadi galur ya Tru oh enggak kulon praga kok iya oh setan ki ora galur banget enten apa Den Kayangan kok ana kepik mlebu ning cangkem Kakang mboten napa-napa niki dinggo mbangane ora ana samben dinggo mil-mil nggih terus pripun Kakang Semar kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bandayuda karo pukulun Bathara Guru weh nggih iya lah saniki guru teng pundi ning sekolahan sik Pak aku kok curiga to iki anggere jak serius kok nglece jak serius kok menggok iki wis tak takonane Ndara saged unggul kalih Bathara Guru iya Petruk aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa mboten napa-napa ora nyatane ora ana awakku sing babak bucik Toyo wis kae iki kudu Ndara iki ayo diteruske terus dititik terus bucik napane bucik kulite butung balunge suwek jariki oh terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa nganggo arit mundur Mak mundur ora ana Janaka kok nggawa arit ki ora ndur rene nun sewu pukulun sewu-sewu kapatanipun ingkang rayi tadah wadana ingkang wayah ya Kresna wonten menapa paduka tedhak wonten ing Janaloka napa Bathara Guru kakekku tedhak ana ing jagat wonten menapa pukulun dene paduka tedhak wonten ing Janaloka Janaka kebangetan nggon kita paring wewirang kelawan panjenengan ulun kita mau prapteng ana ing Kayuwangan gawe wiranging Bathara Guru malah saiki wis begogok ana ing kono apa isih kurang ngarem nggon kita wis ngiyas marang nalindraning para Jawata Janaka Werkudara wonten menapa pukulun Janaka munggah ana ing Kayuwangan sayekti ngobrak-abrik Suralaya Kresna kita ora ngerti sejati ingkang dumadi jebul Janaka wis ndhisiki laku prapta ana ing kene manunggal kelawan jeneng kita mangke mbiyen to kula menika dumugi mriki kala wau mboten pisah kaliyan kadang kula pun Arjuna lah kok paduka pukulun paring dawuh kados mekaten nyatane Kayangan Janaka ngobrak-abrik ana ing Suralaya yen kita ora percaya ayo ndak kanthi munggah ning Kayangan mangke rumiyin menika Janaka dipun ajar kadange menika Werkudara apa urung ngerti keterangan sing cetha kok adimu tok pala sin-isinke Janaka wonten dawuh mbok golek bokong sing pernah kono inggih wis ming arep temancep kok kangelan aku tak takon karo kowe nek nganti kowe ora ngerti perkarane tumuli kowe ngajar karo adimu
terus adimu cilik loro gedhe tekaning pati sapa sing kapitunan? Sapa sing kapitunan? Wah, nyatane guru kakekku paring dawuh yen Janaka gawe wiranging guru kakekku neng kayangan. Iki mau tak tanjihke Iwan Mikulun Manikmaya paring dawuh Kresna nek kowe ora percaya munggah neng kayangan. Janaka isih mapan ning Suralaya. Ayo, mula ditiliki. Wah, edan. Modar. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Nderekke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar, aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko set njukuk panah tes tus glundung. Dil. Kok dil ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho? Aku iki sing ndelokke kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Sing ngolino prapting lalis. Aduh. Ngapa reng ora mentala aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nang nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek ki persik aja nganti geguluk. Omongane ora cetha. Kelakon tibantangan pecah sirahmu murugagi jajalen nek ukurane kurang pas dipernahke. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih. Mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula wong. Janaka dingonokne Werkudara piye? Wah, deplok ndase.
Wah, sikilku dijawel aku iso klumah. Wah, aja kok meng kowe werku der. Sikilmu tak jawel iso klumah. Kresna kuwi tak jawel iso mengo. Ngapae, Tru? Arep guyu aku guyu trimo lunga. Dijawel iki ya mesti mengo ae. Masa dijawel kok ora mengo. Arep ngopo kowe nutun Ndawarawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa. Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak grogoti otakmu kuwi tekaning batu. Dan iki Janaka wis sekolahane ndi ya Werkudara? Ora weruh. Wah jengkel aku weruh ket mau. Wah nggugu karepe dhewe. Njupuk gada rujak polo. Njupuk ning sing pedes. Wah setan. Marai mangkel ya omongane. Oh iya. Rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar. Semar, ora cengengesan kowe. Semar, maju rene. Ora kowe kok guyang-guyuhi jane sapa to? Ndara kula, Ndara Janaka. Uduh. Janaka ki omongane ra kaya ngono. Janaka ki mau wis nganti isin. Lho saiki ning jaba. Kae lho. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe crita. Kula niku mung arep nuruti anak kula li arep bangun. Napa Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Bangun desa. Ning ora duwe prabeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-napa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong apa? Nek ora kelakon bangun trima dientrengake patine. Ngoten niku lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetaning ati Bathara Guru niku kalih kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lelakon mesti Bathara Guru ngewangi Durga njangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong aja diboyong teng kayangan merga sumpahe Bagong jare ngoyake Bali Marti Kundamanik. Kula sing dadi ijole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan. Tekan kayangan kula disugata tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Barang kula pangan jebul wis diborehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa, ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah. Merga kula diblithuk karo Bathara Guru. Oh iya. Sik to, nek aku tak omong menengo wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning menengo sik. Iya. Ngoten niku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki merga Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Kakang Semar kula sampun midhanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu areng apa?
Nek wis krungu arep apa? Ora trima. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun nglenggana ing kalepatan. Kowe kena nglaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi. Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura. Sepira kluputan ulun diagung pangaksana Bugulun Bathara Guru. Ora dadi kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna nyuwun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang Pukulun Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula kang dadi penjangkaning Bagong. Bathara Guru ngendika kabeh ora gate saka kayangan. Menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangkaku. Iya. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandhakno yen Bagong pengin bangun desa ulun jangkung. Yen Bagong kepengin bangun desa kabeh wragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun. Sineksen jagat saisine, sineksen kiblat papat segara gunung, isine ngruna wengi, apa kang ulun ucapake sayekti ora bakal lincat. Kakang Semar, Kakang Semar. Kakang ngono apa Kakang? Petro, gawakne pengilon. Aduh. Wah. Wah malah. Wah bajigur iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling. Nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Sampeyan mau baca sumpah lho? Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mengko nangure. Tumbas semen kalih gesik. Iya Bagong mengko bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliya marang jagat. Ulun njaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petruk aku njaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, ngesta ya Mas ya mulai ya ndak serah dicemplungke kawaca ndak ya. Pripun? Lah nek Bathara Guru niku diumutke Sang Hyang Bathara Wenang menika kajen. Lah Bathara Guru dielingke Bagong maka Bagong drajak-drajak nyuk-nyukan teng kayangan dadi Janaka. Mula panjenengan niku aja sok tumindak elek mengko ndak kewirangan. Kula mboten rumaos kewirangan, Kakang. Kok ngono kok ora kewirangan iki dilehke ning ngarepe Kresna ning ngarepe Werkudara. Men dina karo Bagong nek cara kula ya isin wirang bebarang. Namung sedaya dados panodi tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya. Kakang ing mekaten dados pamecut anggen kula tansah naliti menapa ing badhe kula tindakaken. Sae, monggo Kakang. Sami ngupakara kayiwangen wangsul dhateng asal mulanipun tentrem ayem niring sambikara. Nggih ngestaken dawuh Di.